Simba! Mbak, Simba! Tolong! Kenapa ya, Mbak? Kenapa, Dok? Iya, Dok. Si Mbak kenapa? Ya lah, astagfirullahaladzim. Mbak, kenapa nih, Mbak? Tolong kerja kok. Tolong itu aja. Walah, Mbak, aja. Mbak. Nama apa nih, Mbak? Alangkah. Mbak, Jan. Alangkah. Nanti, Mbak. Iya, Mbak. Sadar, Mbak. Mbak, jadi kira kok kenapa, Mbak? Mbak. Sadar, Mbak. Mbak, apa bener nek aku ke anakmu, tuh anak ibu tuso, Mbak? Mbak! Si Mbak! Ya Allah! Kenapa ini? Ya Allah, Mbak! Ya Allah, Mbak ya! Si Mbak! Ya Allah, Mbak! Jadi kampung loh, Ki. Orang suruh gini. Tuh, kan. Allah kan. Ikhlas ki sih, Mbok. Ya. Itu maki wae ganti ampuni dosa-dosane, ditampa amal-amale nggih. Wis undang Pak RT masuk kan. Warga-warganya udah dikumpulke. Si sabar ya, Nduk. Ya, Mak. Ya yuk, aku tak terusan pamit. Sin ya, Kang. Anu aku oleh pesenan saka Pak Karto, besok taten nih makan kerja nih wis ngitung dino wae. Eh, Ya wis ngono wae yuk. Ya, Duk. ya. Kene Nduk padha njagong Mama tak ngomong. Iya, Mak. Ini Nduk, Mbok Yem iku pancen mama kandungmu. Iya, kowe karo Tatun kuwi udah saudara kandung. Biyen bapakmu selingkuh karo Mbok Yem pas mama lagi rane omah. Yo, kuwi dadi kowe. Berarti bapak selingkuh saka mama? Iya, Mama kok gelem, mama kan trimo. mama jane ora trimo, mama yo loro, tapi kepiye meneh? Kabeh wis kedadian kaya ngene. Wes, aku ki pancen anak haram. Wis ayo Nduk, wis sore ayo padha mlebu. Rodok mumet. Tapi Tatun ki yo wis ngerti nek mbok Yem si mboke, tapi malah ditinggal. Wis aku rono wae lah. Tatun. Nang omah ora ya? Tatun. Tinem. Kene mlebu nem. Iya. Kene mlebu kene jakong nem. Iya. Jakong kene ya ta? Heeh, jakong nem. Piye keadaanmu saiki, Tun? Wis ra apa-apa toh? Ra apa-apa, Nem. Sing sabar ya, Tun. Iya, Nem. Didongake wae Mbok Yem saka kene. Muga-muga Mbok Yem tenang nang kono. Iya, Nem. Tetep ana butusa sing sayang karo kowe. Oh ya, Tun. Aku ra iso suwi-suwi nang kene. Aku tak pamit mulih sik ya. Iya, Nem. Sabar ya, Tun. Iya. Lho iki kan jebete Tinem. Tak susul ya. Ya, sih. Anaknya ada, Dek. Papan terus turu kayak kewangi. Iku lantane kok telas ono apa? Oh, iku kan mau papan bar dolanan kalau tak dulang. Lah malah
Tempel ndek putih. Terus papel. Oh, alah. Iki dek buat belanjaan kino iki. Alhamdulillah. Mau rame rak Mas Mas? Mau rame tapi ke wis musume udan, tadi yo kadang rame kadang ora. Gak apa-apa Mas. Arek sepira gedene dina iki disyukuri wae. Sepurane ya dek, urung iso ngenehi kowe akeh. Oh ya dek, aku duwe sesuatu nggo kowe. Apa Mas? Madhep rono sik dek. Iki dek, coklat nggo kowe. Lah, coklat. Iki kesukaanku lho Mas. Belajarnya ra duwe duit. Apa wae sing gawe awakmu seneng, bakal tak usahake. Alah, son ya Mas. Arep tak goreng kayak apa mau? Ora dek, aku wis warak ndelok uyumu. Ah, Kang. Ya wis tak gawe kopi sik wae. Loh, ana jogo ki. Tebak sapa iki? Wis bali Mas. Kok tembok ngono Cahayu? Sampeyan jam 9 tiap kali. Ngobrol di kono lagi. Aku iso njelaske dek. Kowe mbusu meneh kan Mas? Oh, terus yang kowe kira dek. Ra usah ngapusi Mas. Aku wis weruh dhewe. Nek itu di Mbak Warni aku ora paling ngerti nek sampeyan mbusu meneh karo Mbak Tari. Aku kurang apa? Aku wis nerima tapi balasannya apa? Aku iso njelaske dek. Lunga Mas, lunga. Wegah aku karo sampeyan meneh. Mas, Aku iso njelaske dek. pegatan aku Mas. Mak, nih di sini kok ora metu-metu. Tuh, enggak ngelawang, Mak. Ayo. Astagfirullahalazim. Mamun wae. Apa balik kok ora ngabari? Karena surprise kok. Saya ya, Mak. Oh ya. Ngeramun itu kok ora buka lawang. Iya, gak kaya orang lagi, duit sak tas. Alah, ngapusi kali. Tenang gue masuk. Buka dewek, dapat saya. Ya Allah, sebenarnya duit kabeh le. Ya ya mak, masuk gombalan gue. Duit lah ngapa ngono kok. Mak, aku ada saya bapak Nendi. Wis kan. Bapak lebih meneh to. Ora apa-apa, bojone sik elek. Sing penting aku saiki sing golek dewek mak. Wis tenang wae. Lah, tak kira ana wong asing, wong gerbang ditutup tapi ana mobil nang jero omah. Kae lho lawang mburi buka. Apa nem? Wah, pon kapan bali, Pon? Lagi entus wae. Kene kene. Kene ini jam. Ya. Bali tak ngabari kuwi, Mak. Lah aku mau pagar itu aku luar pagar. Lah aku lagi. Aku lewat bolongan sing biasane mama enggo nandur tanduran. Ya Allah, kan tandurane emas, tapi banyak ditandur. Aduh, piye Joan? Ora apa. Wes kene sik ya, kita Mak, kamu ya, Mak? Heeh. Gak ngerti.
Oh ya pon, aku meh ngomong karo kowe. Mau Hubungannya dhewe cukup tekan semene wae ya pon. hah? Aku pengen kowe karo Katon. Sik. Wega aku wis saya dodol nurut duit ngulang kita nek dewek kok malah akhirnya ngene. Ora apa-apa pon, aku ikhlas. Katon lho cintane luwih gede saka aku. Dekne juga wis berusaha memperbaiki nggo kowe. Sik, tapi aneh lho. Aku kadang yo seneng karo kowe, kadang yo seneng karo Katun. Kenapa ya? Ora apa-apa pon, aku ikhlas. Kowe karo Katon wae. Wis. Siapa yang delok duit akeh ora sak tas? Kowe, Ki usahane nyok selama iki nem. Tinem, aku ora nyangka karo kowe. situ Katun, Nem, aku meh ngomong karo kowe. Udah ngerti dhewe nek aku seneng karo Popon. iki ora kasih tak bayangke Tun. Iki salah paham. Aku weruh dhewe, nek aku weruh dhewe. Sebenarnya aku pengen jelaske nang kowe. Apa sing perlu dijelaske apa wong aku weruh dhewe nang dasar kau murahan. Ya wis Tun, nek kowe mikire ngono, ora apa-apa. Suwun ya. Kenapa ya Tatun kok le ngomong kaya ngono? Iso-isone dek li ngomong ngono iku. Padahal wis tak jelasno. Ra apa-apa nek Popon meh nggo Tatun. Tapi ya rasa ngomong kaya ngono iku nang aku. Aduh. Kok tambah loro ya sirahku ya. Aduh. Tambah watuk. Ya Allah, Rahman wis diombe borong, Dok. Wis mak, mau wis tak ombe nganti entek kok. Sira tapi kok tambah pucet, tambah kering ya iki. Ora apa-apa, iki aku kur pengen ngasuh tok. Pegel-pegel awakku mak. Temenan, kamu anu wis diombe. Mau wis tak ombe nganti entek. Sak botol kae to mau to ramuane to? Wis tak entekke mau mak. Tapi aku mau ngasuh sih ya. Aku pengen ngasuh, pengen turunan. Oh, wis kono. Turun sik, dikepenakke. Iya. Yo, kita ngasuh sik. Kene mapan. gue yang kudu jelas ki salah paham. Nun. Jadi aku ya jelas ki salah paham sing wingi de. Salah paham opo? Ya sing wingi karo Tinem kae. Oh, sing gue cekel-cekelan tangan karo Tinem. Yo asine ra ngono de. Aku ora apa-apa karo Tinem. Kenapa kok ya apa-apa? Yo nek jujur ya aku hubungan karo Tinem
Tapi intinya wis ngomong wis ikhlas ke aku nek bakal lanjut karo kowe. Tenan iki. Dewi, kumaha sing jarene tak diangel ngono bukno. Piye koyo kayane? Iki kok. Iki kok. Sinten ya Mas? Bapakmu nanti? Bapak rong Bali. Tagih utang ngongel, Fat. Mbakku nanti? Bapak rong Bali pasar. Jangan sih Mas. Diobroke enak-enak. Ya wis apa? Ayo wis rasa diomong. Wis apa? Utangnya piro? Utangi 100 juta. Wingi Wis, wis. kancaku rene. Wingi koncoku rene nagih. Ding ora ketemu Pak Boso. Ya. Nah, kabeh jumlah utange 100 juta. Pak dilunasi kapan? Wis 1 juta. 100 juta. Musim nuntuk wis rasa pikir-pikir saiki tak lunasi tanggungane. Wis. Oke. Hitungan dhewe. Turae nggo kowe-kowe padha. Wis no. Re, Wis cukup. Kena nggo urip setahun wis. Cukup. Wis. Wis to? Bapakmu, Dok. Ya Mas. Ya wis ning ngono. aku tak pamit yo. Ya wis. Terus. Wis rasa ono apa Dik? Lu, tolong. Mat. Wingi aku rek Piye kan? yo sak koyo pun. Detik ngono lho. Papat sik. Sing alhamdulillah. Oh. Alhamdulillah kan iki zero. Tekan iki lho, iki kan wis tak garis bawah iki. Nah, iki kan Suhu ya Taton ya? Udah kerja apa sih Mbak Tati? Kemudian Ngepel ya?